Balik ning Blora sampean sepakat kan, aku ndek cilik itu SMP SMA. Dulu itu kadang kalau festival ketoprak sebangun kecamatan, anu kira-kira sampean setuju lah? Baik aja dalam rangka melestarikan. Iya. Jadi ketoprak itu, Mas, wayang wonge wayang kulit. Sing dilakokke kuwi. Bukan. Jadi wayang wong itu ekspresi wayang kulit dalam bentuk manusia. Ketoprak itu ekspresi manusia dalam bentuk lakon-lakon wayang kulit. Ning ayo, Mas, Blora iku saiki wis gak duwe idola. Ya niku saya Blora ana Tini, ana Tina. Saiki sapa? Kan wis cacah ya juga Blora. Sing medeni iku malah kentrung. Tak. Saudutan sehat cah. Waktu itu atiku, pikiranku kurang ono grek ngono iki, Mas. Waktu itu kita ana setahun ya. Nalika perang masih ana setahun ya. Belum. Ambil. Ben, waktu itu aku grek. Jadi waktu ono agenda sing jenenge mbuh iku teatrikal, mbuh iku kombinasi teatrikal dan pembacaan buku, mbuh kombinasi teatrikal karo pembacaan buku dan gagasan si apa? Perang. Perang. Perburuan yang di pendopo itu sapa? Oh, yang kemarin itu. Apa? Landung. Landung. Kombinasi dari itu yang kemudian saya ikut hadir. Jujur ya, Mas ya, pas kalau aku kok kabut kan ameh melu betul saiki sing melu dipikir. Saya sing paling sederhana budaya yang sekarang ini nurut tayub ya wis mulai pudar, terus ana kentrung ya kalek sitok tok kae, pedalangan ning Blora iki saiki wilangi Surata Todanan iki gak ono. Enek. Sapa? Nur. Tapi ngalahno Surata urung, Mas. Aku pernah ndelok Nur iku ora sanggite ora kaya Mergo Surata itu periodisasinya tres. Tres. Tres Tuti. Iku anggen dalang ning RRI jenenge Surata tak tunggoni nganti jar iki. Tres Tuti. Tres Tuti master dalang dan dia jago banget sanggit. Yang dalam 1000 hari peringatan pra meninggal itu sempat ning Blora. Ning Blora. Aku duwe arep-arep siji Blora. Secara kebetulan aku biyen ketua panitia itu. Tapi ora perang dengan ini. Bukan jauh. 1000 hari, 1000 harinya. 1000 hari. Bukan satu apa. Blora iku. 1000 hari. Nah, Tres Tuti kuwi, Mas. Sing jenenge Saiki domisili ning ndi? Wis kapundhut. Narto Sabdo ini ngene. Padahal demikian jagonya dia ya, sanggit. Padahal, Mas. Aku kan pernah nyantri ning gone Narto Sabdo 3 tahun itu sekitar 8, 8, 83, 82. Ngesti Pandowo. Waktu saya nang Ngesti Pandowo, beliaunya isih dalem ning gone Gang Anggrek. Iku aku ning kono iku nyantri 3 tahun. Lah wis mancal kecrek pisan-pisan. Pernah. Kono lho. Ah, Mas Urip. Belum. Tapi ngene. Jajal suluk. Aku sempat misalnya suluk. Jadi suluk delalah iku cara-carane nadaku kedhuwur apa apa. Wong ning kene wis tak sediani gong kok nggawa gong ke omah. Aku pernah. Pernah. Bahkan Mbah Narto pernah ngadai mahasiswa Semarang, dia membentuk grup ketoprak mahasiswa Pak Sentra iku jenenge. Biyen iku payentase ning nggene Wisma Pancasila sing saiki Matahari ning Simpang Lima, aku saiki kelingan. Wartawan Bambang Sadono jaman biyen saya wartawan budaya. Aku sing main sing nulis Bambang Sadono, saya kelingan, Mas aku. Lakone apa? Kuwi Adang Winggar. Iku wis caranane Mbah Narto. Bukan, bukan. Bukan. Begitu ono Adang Winggar. Nah. Maka itu masuk kelompok 3 kelompok lakon di wayang kulit. Kok malah dijipuke ning wayang krucil ya ora. Jadi ono kelompok tiga yang namanya Mojopahitan. Contohnya Damarwulan Ngarit. Ono kelompok contohnya lakonnya ada juga. Terus Demaan contohnya Sunan Bonang Kembar Telu. Cuma dua kali pentas bar kuwi Mbah Narto terus kapundhut ya wis kelangan sumbu. Itu lakon luar biasa. Dan itu diperanke mbek teman-teman mahasiswa. Luar biasa. Itu mesti ono Patih Lamdau. Ya, saya kelingan meskipun peranku waktu kuwi Ono sing jenenge Umar Amir, ono jenenge Kebetulan peranku dagelan Sumar Gareng sing saiki biyen iku sing ngedril aku zaman Sang Pandowo sing ning pemuda kae. Ayo, Mas. Saiki ora nyono Mas Sumar Bagio iso dadi wong kondang. Iku anake Marno ya Marno Gareng Esti Gareng Esti Pandowo kondange kuwi nalika almarhum Mbah Narto iku ning kono isih dadi dalange wayang wong, dalang wayang kulit. Jadi ketoprak iku, Mas. Wayang wonge wayang kulit. Sing dilakokke kuwi. Bukan. Jadi wayang wong itu ekspresi wayang kulit dalam bentuk manusia. Ketoprak itu ekspresi manusia dalam bentuk lakon-lakon wayang kulit. Lakon enak, simbol lakon itu. Dan sekarang hampir saya tidak pernah melihat lakon enak itu ditampilkan. Nampilnya baik wayang Marmoyo, kulit. Marmadi dan segala macam. Iya. Mau iso tekan kono mau piye? Iso nanti blarak-blarak iso tekan. Oh, marai kowe sampean ngomong Tris apa iku mau? Tris Tuti. Nah, terus iku Mbah Narto ya hormat, makanya aku terus kelingan eh. Wah, Mbah Narto Sabtu. Nah, ini Pak, sing positif, Pak, sing positif. Begitu aku ngomong Tris Tuti, buka ning Google metu datane. Iku wong Blora apa ora? Enggak. Blora iku sing tak gadang-gadang ana wong Menden ngono. Dia itu kebetulan sarjana pedalangane ya isi Lurah Tarno iku Mas sajane Mas rada sanggite suwarane ya iku tok. Tapi jelas terjun ning politik sempat dadi lurah ya, Sa. Iku SMA ne kira-kira 89-an. Zaman Kabah Gumase J Suparwadi kae. Angkatan 86 SMA 86. Ngono ya? Tarno 86. Angkatan pertama SMA negeri. 86. Iya. Mboke sinden ya kaya. Wah, Tris Tuti. Metu. Materi wow. Saya itu pernah membuat Lah iku jurnal. maestro Wayang revolusi. Cuman kalau mbok gandengno karo politik ya. Memang keluarnya begitu di Google. Memang sempat lo buru. Ya singkat. Gue kayak anu lho, Trump juga ya. Aku ae ndelok Mbah Narto wis sulap ora karuan munggo ngono isih sempat Tris Tuti. Tris Tuti itu. Preferensi utama dalam periode bangsa apa yang kapundhut itu? Siapa? Mantep Sudarno. Mantep Anom Suroto. Ya. Anom isih sugeng. Bukan mantepnya kan kapundhut. Ya. Terus nek Nganjuk ya, Pak. Nganjuk. Oh, apa cak? Wah. Lali aku. Mataraman apa Solo? Wah. Kayak murid Tris Tuti. Aku belum pernah nonton. Mantep. Bapak. Sing maune ketua BPD Jawa Tengah ning dhisik. Sing muncul perkara. Panut. Panut Darmoko. Jenenge kebetulan padha. Iki wis generasi Majapahit, sampean ngomong Bang Jateng anu mesti aku yo nyalet, mesti wong zaman biyen iku Bang Jateng iki dadi panut. Lah iya. Nek Panut Darmoko itu salah satu maestro dalang Jawa Timur yang kemudian menjadi referensi utama zaman semono. Ini mung cerita ora penting. Kapan-kapan Kak Madun minta jak rene, Cak. Ini cerita ora penting. Apa? Zaman semono itu aku mbok gawe di Kalimantan Tengah. Ning HPH. Peresmian Gedung Gontang Garing ini yang diundang Mbah Panut Darmoko. Sesungguhnya. Kapundhut. Lah aku mergo dianggep wong Jawa roh ngono kan dadekno pokoke ketuane kowe melayani Mbah Panut dan pengrawit presiden dan sebagainya. Tahun berapa, Mas? Eling sekitar lah, sekitar lah. 90-an. Balik ning Blora sampean sepakat kan? Aku ndek cilik dulu SMP SMA. Dulu itu kadang kalau festival ketoprak sepanjang kecamatan, aku kira-kira sampean setuju gak? Baik aja dalam rangka melestarikan yang ada. Terus pirang tahun Mas Blora gak pernah ono kaya ketoprak itu. Ini winginane ana sing jenenge penataran ketoprak. Ora empat. Secara kebetulan saya terlibat. Lakone ini bagaimana menginisiasi keterpilihan pada Blora misalnya. Ini di persoalan lakon. Penasaran aja ngono ah. Itu aktivitas yang dilakukan oleh Koperasi Kebudayaan Mataram itu sehingga di Mataram denaturalisasi, digitalisasi. Ini karena mengaruh pembelaan sejarah juga kan misalnya. Ya, karena kepentingan penguasa waktu itu. Karena Pajang yang menang tentu penasaran dia enak. Sederhana ini ngono. Di samping penataran ketoprak, ana penataran tayub juga. Sehingga penangsang itu bukan begitu gambarannya. Nah, Lah itu putune raja, Mas. Selama ini menurut sampean salah kaprah bukan? Bukan masalah salah kaprah. Mari kita berpihak pada penangsang yang baik. Bukan penangsang yang disajikan sebagai produk dari dehipanisasi oleh Pajang maupun masyarakat. Makanya nek misalnya ini ada festival paling murah itu penjuriannya kan ada dari sisi itu juga kan, Mas. Ya. Dalam hal artian mengupayakan keberpihakan itu mau. Ya kayaknya Pora Beper kemarin sudah starter itu. Ya tapi nek mau bar penataran yo bar. Tapi jadi ono paguyubane kita arep dipentaskan ngene Blora. Masing-masing praktisi ketoprak, wah ini cocoknya jadi ini, cocoknya jadi ini, cocoknya jadi ini. Nah waktu itu saya memberi kontribusi pada sejarah ini. Alur cerita Sejarah berdasarkan ini. Sejarah. Ya, keterbiaan pada penasa ini penasa orang baru. Itu seorang kesatria. Bahkan sampai hari ini, sing jenenge mantenan kenapa manten lanang itu kerisnya dibeli-beli Rojan Mlati adalah ekspresi dari kesatria itu. Seorang laki-laki yang tahan dengan kesakitannya. Kok iso penasa mbok gawe galak ngono piye? Ning tayub, Mas, Blora iku saiki wis gak duwe idola. Nah, biyen iku tayub Blora ana Tini, ana Tina. Saiki sapa? Kan wis cacah-cacah ya juga Blora. Ya perlu pembenahan itu lah. Kan ngomong-ngomong wong adem, Mas. Bisa iso nyandak. Nyanda. Sing medeni iku malah kentrung. Tak. Kita wis tahu, Mas. Wis tau piye? Bosok kentung. Oh, sono, Mas. Orang menghasilkan satu pun ya. Mergo angel memang. Jadi kentrung itu, Mas. Dia harus mengingat-ingat urutan lakon. Sekaligus dia Irama iki mau ya. Apa jenenge? Irama apa nek ngarep terbang. Apa jenenge iku apane? Iya terbang Pendukung proses penyampaian urutan lakon pengiring ya, Pengiring. ming wong siji. Sehingga dia mesti harus berkonsentrasi di bagaimana urutan lakon itu laku, tetapi dia sekaligus ngiringi konsentrasi berlebihan. Itu juga diperparah kadang kala seorang pemain kentrung itu supaya ora boseni ora apa, piye carane ning disela-selai penyampaiannya ono ya lawake, ana lucune, kan terpecah macam-macam, Mas. Oke, wong siji nglakoni semono akeh peran, Mas. Itu memang cukup berat. Sehingga waktu itu sing iso iramane apa jenenge pengiringnya mlaku ikine urutan lakon. Sing iso urutan lakon, pengiringnya gak mlaku, itu yang memang butuh kesulitan. Itu memang sulit. Dan ciri khas kan nggak mungkin aku mau ngiringi tok terus sing macana lakon kan. Di kabupaten kota lain, kentrung itu tidak hanya satu orang. Makane ana sing mau khusus konsentrasi ning gone musik. Bahkan tidak hanya satu saja, tidak hanya terbang saja, tapi ada beberapa gamelan yang terkolaborasi dengan itu. Nah, daripada punah, kenapa itu tidak di istilahnya? Ya itu kenapa di workshop ora enek ketemu bibite. Iki arek siji jenenge Jaenuri, anak Mbah Kres iki. Danggaya Mbah. Itu bolo mahal. Jaenuri niki. Zainuri. Bahkan dia gawene tak jak siaran ning RSPD. Ya kentrung. Kentrung dalam rangka menyampaikan iki lho kesenian khas. Ya carane dadekno iki sebuah simbol yang kemudian terbreakdown menjadi bibit-bibit yang memungkinkan untuk budaya. Teman-teman dong. Nek paman iki Jaenuri iki ora ngukur ning sapa ilang. Nah, itu mau di workshop ora metu, Mas. Iso mau ngene tok. Lah, tapi masa awake Ini dhewe ora urut. Masa awake dhewe nyerah di workshop? Oh, nek enggak lah, nyerah ya. Lakone padha karo wayang kulit. Ana menak ya. Majapahit ana, menak ana, Demak ana. Sedaya dino Mas paringi sehat, iso Dino sehat ya. Kadang kala menjadi sebuah pilihan yang baik. Dan nek wis usia awake dhewe ya kuwi ya. Ya, Ora ketang dina kene iso diulang terus wong mikir. Ada orang yang budut ora iso jadi. Bahkan budut ya jarene nggak buku kesehatan itu sulit memilihnya. Iya. Anggap wis akhirnya nek ora iki nyumet ora iso. Makanya begitu Manora tekan kene tak pilih, oh nyanda. Bentar nih kok ini ya. Iki jam 12 lho Mas, sampean biasanya jam 11 wis ngomah. Kita rokok.